Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Kakang Narado, Kakang Resi Kaneka Putra. Sawetawis lenggah wonten ing Kayiwangan Bali Martiyu Kunda Manik. Sarawandika Kakang ingkang rayipun Manik Maya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk kersanipun Kakang Resi Narado. Kakang Resi Kaneka Putra. Ah, berkencang waru doyong, pak pong, buk bolong, kali cude, sopo singgawi. Ini gede. Sampun lo tampi akan yo bombong rau sing manaipun ingin ngerokok yang sitip bang udal-udal. Asung pambak ini pun matiku, Adi Pramesti Batara Guru. Dateng ngerokok pun, betul rontoloto. Sosuan lo tansah pindahin kan ngawi datang ring sambi kolo. Namun kemarin kau ingin ngerokok yang sitip bang udal-udal, kepara ngaturakan putio pangastawan ini pun ingin ngerokok kunjuk ngersom matiku Adi Pramesti Batara Guru. Kulo tampia karyo bombong rau sing manaipun ingin ngerayi pun Manik Maya Kakang. Mboten langkung kasih cakno anggen jengan diko lenggah Kakang Resi Narado. Ah inggih sampun mboten kirang prayogi bisawanipun makanto ing sithik pangudal-udal wonten ing datul ya nek Kayiwangan Suralaya menika Adi Pramesti Batara Guru apa dene sira Batara Indra sawetara nggonira sowan ning ngarsaning panjenengan ulun prayogakno nggonira ngadhep atmaja ulun Batara Indra. Nuwun ngestaken dawuh pukulun. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang putra pun Bathara Surapati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektenipun ingkang putra pun Bathara Indra kunjuk Sandhapada Paduka Hyang Adi pukulun. Sesembahan kula pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Indra ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana Bathara Indra kula pun dinggo jimat paribih. Dayanana ingkang santosan. Apa dene sira yama dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nuknun nene nggih pukulun sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang putra pun yama dipati namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektenipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka Hyang Adi pukulun iya yama dipati lan tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu lan tumrapa marang jeneng para kulub yama dipati kula bendhingga jimat paribih dayanana ing kasantosan penyarikan prayogakno nggonira ngadhep ngarsa ulun penyarikan kawula nuwun pukulun sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang putra pun penyarikan namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap cenila paduka Hyang Adi pukulun ulun tampa karya bombong tias ulun penyarikan ora liwat prayogakno nggon kita ngadhep kawula nuwun ngestaken dawuh Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra sawetawis lenggah madaning Bali Martiyu Kunda Manik mesthi kemawon kaget sutaning penggali paduka Kakang Resi Narado krana dinten sak mangke ing ngrayipun Manik Maya ngawontenaken pepanggihan madaning Bali Martiyu Kunda Manik mongko menika sanes dinten pepanggihaning para Jawata ingkang pendhak-pendhak tansah dipun wontenaken wonten ing Bali Martiyu Kunda Manik Kakang Resi Narado. Mestinipun mekaten, Di. Gurawalan raos ing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal. Sasampunipun kula nampi dawuh timbalanipun Adi Pramesti Batara Guru. Bilih rikalengan samangke kula katimbalan sowan wonten ngersa paduka Adi Pramesti Batara Guru. Hados menapa kagiat raos ing manahipun ingkang raka sasamunipun kula prapta wonten ing Bali Martiyu Kunda Manik teka kathah sangganing para Jawata, para widodara-widodari ing sami ngempal wonten ing madyaning Bali Martiyu Kunda Manik menika. Kanjeng Nobile Paduka Adi Pramesti Batara Guru ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata, malah samangke gandheng ingkang raka sampun keparang sowan, tumunten kula cumadhong dawuh timbalanipun Paduka Adi Pramesti Batara Guru. Wonten menapa, Di? Dening ndika ngawontenaken pepanggihaning para Jawata? Menapa wonten bab ingkang magepokan kalian jagat raya teka paduka ngawontenaken kawon tenan wonten ing Bali Martiyu Kunda Manik menika Adi Pramesti Batara Guru Kakang Narado menapi sasampunipun ndika kakang paring dawuh ingkang mekaten ingkang rayi pun Manik Maya dhumateng mbabaraken menapa ta wigatosipun dene ingkang rayi ngawontenaken pepanggihaning para Jawata Kakang Resi Narado. Ah menika langkung prayogi. Mugi andadosna ing kawuningan. Ingkang sawetawis dinten
para Jawata ketingal jenak miwah ayem tuwin tentrem anginipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak nanging boten kados sak kedagan dinten mangke sampun wonten tigang dinten etang kelengganing dinten sak mangke menika kayiwangan kadidene ketaman goro-goro Kakang Rodo menawi Kakang Resi kanika putra menika mangertos menggah menapa to sababipun dene kayiwangan ketaman goro-goro ingkang kados mekaten goro-goro kayiwangan menika kala wau tuwuh saking menapa lan sinten ingkang ndadosaken goro-garaning kayiwangan keparenga Kakang Resi Narada paring pangandikan dhateng ing rayipun Manikmaya Kakang Rodo alah Nuwun sewu lho Di. Mboten ateges kula menika badhe anduh dhateng kepareng Paduka Adi Paramesi Bathara Guru menika babar pisan mboten tuwin. Kula mboten badhe selak dhateng dawuh pangandika Paduka menika babar pisan mboten dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi ing neraka wonten anyelaki dhateng sabda pangandika Paduka Kakang Resi mekaten. Inggih. Namung kemawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang neraka ing sidi pangudal-udal. Nuwun sewu. Paduka menika dewaning para dewa. Paduka menika nalindraning para Jawata. Sampun malika mubah musi ing para titah. Nadyan lumampahing maruta kutu-kutu walang atoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos Paduka Adi Paramesi Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara kayiwangan kemawon Paduka teka dadak andangu dhateng neraka isi dipangedal-dal. Lha nuwun sewu menika mujutaken pandangan menapa panodi tumrapipun ing rakung sidi pangedal-udal di Kakang Narada menapi sinten tiyangipun ingkang boten ngertos nadyan titah sak jagat menika sami prisa kula menika nalindraning para Jawata kula ingkang mangreh gesangipun para kawula sak jagat namung kemawon sedaya ki sami prisa bilih ingkang dados kami tuwaning kayawangan menika Kakang Narada dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaos kami tuwaning kayiwangan sesepuh ing kayiwangan Suralaya inggih menika Kakang Narada nadyan estunipun kula sampun mangertos nanging menapa mboten langkung prayogi menawi pemanggihipun ingkang rayipun Manikmaya kula cocokaken dhateng penggalih Paduka Kakang Narada alah dalah mekaten to inggih kasinggihan mekaten Kakang Resi Narada ah inggih inggih namung kemawon mugi dados ing kaweningan. Mbok menawi wonten gesekipun pemanggih, samangke sampun kinten kula menika badhe wonten nglangkungi dhateng pangwaos Paduka Adi Paramesi Bathara Guru nanging sedaya menika krana kutunge nganalar cingkranging samubarang ingkang sinandhang dhateng neraka ing sidhik pangedal-udal. Kakang Narada mekaten, keparang radi mingset anggen kula ngabiyantara. Kula semanggaken purbawasung asma Paduka Kakang Resi Narada. Ah nggih, ngestaken dawuh di Adi Pramesti Bathara Guru. Long-long rambyang linggang driya Lirwang Candra kata wangan sumo ing jas katu rita limut kabiyataning rojit ram reming dri ya ma namo kako wong ing
kakunging wang wiseso. Adi Pramesti wonten timbalan ing adawu kakang. Mitra sak pangertosanipun ing neraka lho. Menika namung pangertosanipun ing neraka Gusti Pangdaludal. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Gara-gara ing tumanduk wonten ing kayuwangan menika kapirang dateng pinten-pinten perkawis tunggal. Wontenipun lemah sangar kayu aeng. Menika ugi andadosaken gara-gara mongko adat lupi ingkang sampun kelampah. Menawi wonten lemah sangar kayu aeng tumuli paduka di Pramesti Bathara Guru ingkang murba masesa dhateng kawontenanipun jagat. Siti ingkang sangar menika kala wau tumuntun kapendhet, kapamanaken wonten ing kepat kepanasan wondene. Kayu ingkang aing menika kala wau weksa kala wau dipendhet wonten ing kayuwangan kinarya umpak ing bale Martyukunda. Menika di kasinggihan Kakang Rodo naking saking panginten kula mboten wonten lemah sangar kayu ingkang ndadosaken goro-goro wonten ing kayuwangan. Inggih, ing ngangka kalih. Inggih menika menawi wonten setunggiling pandhita ingkang malih tingal. Tegesipun kados pundi? Singlar saking adek-adeking kabrahmanan, singlar saking adek-adeking kapanditan. Tegesipun nerak pacak nerajang perpadang tumindak angkara budi candala. Menika ugi ndadosaken goro-goraning kayuwangan. Namung semantara jagat menika mboten wonten pandhita ingkang nedheng malih tingal menika babar pisan mboten. Ing angka 3 inggih menika setunggiling satriya ingkang nilar dhateng kasatriyanipun madeg Brahmana menika ugi andadosaken gara-garaning kayuwangan. Lumpia ingkang sampun kelampah. Inggih menika lampahipun wayah paduka ing Madukara pun Arjuna. Anggenipun dados pandhita wonten ing pertapan Ngendra Kila peparab Begawan Cipta ning nalika semantara ugi andadosaken gara-garaning kayuwangan. Ingkang salajengipun menawi wonten satunggiling titah ingkang nerak pacak nerajang perbatang minggah dhateng kayuwangan kepengin ngungkuli dhateng pangwaosipun para Jawata menika ugi andadosaken gara-garaning kayuwangan. Contonipun sinten kakang? Tasih wonten sambung rapetipun kalian pun cipta nenggih menika Nalindra ing Imah Mantaka Prabu Niwata kawaca anggenipun kepengin dados nalindranipun para dewa menika saestu adamel gara-garaning kayuwangan. Melanda tesaken bingung ing sang Yomoro Jawata wekasan meh kemawon Suralaya bedah duk nalika semanten menawi mboten saking pambiyantunipun wayah paduka pun pamadya sak mangke kayuwangan sampun mboten saged kinukup saking pengamukipun Prabu Niwata kawaca. Kakang Resi Narada kasinggihan mekaten. Tah perangan ingkang sampun aturaken menika kala wau saking paninganipun ing neraka Sidik Pangdaludal menika mboten wonten di dados engko sapriki kemak menika paduka Dipanasti Bathara Guru menika ngraosaken gara-gara ing tumanduk wonten ing kayuwangan hawa sumuk ing kados mekaten menika kala wau kula nuwun pangapunten ing sakalangkung kathah ingkang neraka dereng saged anjajaki dhateng menapa ingkang nglampah wonten ing Janaluka. Ung mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Rodo menawi telu mekaten menapa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ngersanipun Kakang Resi. Ah, bab ingkang menapa? Menawi mekaten nuwun mahapunten. Cetha menawi Kakang Resi kilang lantip panggraitanipun tuwin kiranging panaliti. Lho, sabawipun krana jagat sak mangke nembe wonten kamontenanipun titah, muganipun titah. Ingkang sak mangke badhe wonten magepokanipun kalian kayuwangan. Moganipun titah ingkang wonten magepokanipun kalian kanca-kanca Suralaya menika tegesipun wonten pamutahipun titah Pujangkara. Ingkang sak mangke badhe minggah wonten ing kayuwangan badhe nyuwun satunggiling uba rampe ning kayuwangan. Namung kemawon kakang ingkang andadosaken kagiyat sotaning manah kula. Teka titah menika kala wau dereng saged kula jajaki. Titah menika kala wau sinten? Krana saking paningalipun ingkang rayipun Manikmaya titah ingkang badhe minggah wonten ing kayuwangan menika sareng kula tamataken. Saha kula waspaosaken kanthi netra permana jati teka tasih katutupin rongning salomba katingal dereng cetha pasuryanipun titah menika kala wau namung semantena
Mrai mboten lepat saking pangintenipun ingkang rayipun Manikmaya. Titah ingkang badhe minggah wonten ing kayangan menika sak mangke sampun dumunung wonten ing repat kepanasan Kakang Resi Narada. Sigra-sigra yen remana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Trombak marwa sing sang katri kumulung mangrempak ing wadya kurdha kura reka giri giri ora nanggono magawe gelari ro wang wang sidhem madaning bali marti kundha manik nalika semanten sangganing para jawata para hapsara hapsari samya midhang kanthakan pangandhanipun sang Hyang Jatimurti ingkang paring dawuh bilih wonten titah ingkang sampun prapteng repat kepanasan ing cipta arsa minggah wonten ing bali marti kundha dadya tintrim madaning pasewakan kadewatan ing Suralaya datan mubah datan musik nadyan gegodhongan tanang ngubah samirana datan mambah Sang Hyang Manikmaya meger-meger nganti kaya pratima kencana pratima tresi golek kencana Mas nglenggahi kanyupin angka wardu kanyu jare wegantin wardu jarwa keca kinang durung abang ida durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba ombyak ing sang ya para jawateng samyang gantung sibuk samya alok yen tono titah saking jagat ing minggah wonten ing kayiwangan nenggih atmajanipun kula Rasemar Badranaya Kira-kira Petruk Kanthong Bolong Sumawana kira-kira Bagong ingkang sawantun miyak sangganing para Jawata para Hapsara Hapsari. Dadya geger ingkang samya muni mamring para umbyaing para Jawata e kanca pihak-pihak ana daya ana titah munggahane kayangan menehi dalan Jawa menehi dalan menehi dalan. Thank you.
mendalon toto trapsilaniro ngacomaken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe apronto yen ngandika magawe apronto Kakang Nurdo, menapi? Doro dasih rantamaning manaipun ing raipun Manik Maya jumbuh kanan menapa ing sampun kula aturaken. Dalah dalah. Wah, lah cocok cocok panjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah. Titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing kayuwangan. Ning niki napa mboten klentu? Ingkang minggah menika mboten pangling, menika rak pono kawan, titah nuwun sewu. Ingkang asor derajatipun namung pono kawan, derajatipun namung titah sewantah. Namung kawula. Lah kok derajat-derajat minggah wonten ing kayuwangan, monggo tanpa tanglima ingkang saderengipun. Kakang Rodo, menapi? Nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar. Tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada. Ah, menika langkung prayogi. Kakang Rodo katuran lenggah prayogi kula tak ndangu kalian ponokawan ingkang sowan. Ah nggih, adhikula kula semanggaken. Ponokawan Petruk padha kanthi raharja sak praptaniro ponokawan. Nun amit pasang kalimantabi tinebina ing lodone demawain tawang tuwang lenepatno ing tulamanu sipulun kebareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng mahabekti kula kunju nyaya pono kawan ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Dra sing nungokke kowe bersikap sapa ya Bapak ikete Bapak aku tak bali nang omah ya, Truk. Ngopo? Ngajar Semar. Lho. Mergane iki jenenge ora adil. Munggah nang kayangan kowe disandangi. Apik kaya ngono kok mbedak-bedakke Semar aku blas ratu kok kaya apa-apa men disangoni training abang. Iki cetha nek Semar ketok nek areng ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon teko none Bapak ora teko. Lah ngopo? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis syukur beskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko. Ah, semar-semari. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit, aku celuk lambi meng nganggo kathok training abang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mulih Semar tak ajar. Lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup kudu nganggo korden. Anggemmu ndasku sak genthong ya. Kok dadang nganggo korden? Ah wong ukuran iket kok 86 iki sirah apa? Uteke gedhe. Pono kawan Bagong, wonten dawuh panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene, muridé sapa? Sik, iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak asa aku somong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa iki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manik Maya. Woh, Mas Manik. Mas Manik. Manik Maya. Mas Maya. Manik Maya komplit.
Hei, bagang aja sembrana. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita ya. Saya kaya ngene kok padake sound system. Iki Bathara Narada. Kami itu aning kayangan. Wo, sesepuh. Iya, aja sembrana bagang iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko nang ngandi kowe iki tumindak sing ora prayoga nang kayangan, kayangan iki gone malati kabeh. Waduh. Tiwas aku mau nguyuh nang pelataran kono. Awe kok ngene abuh waremu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik ora. Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Pono kawan Bagong padha rejo sak prap taun nira. Pengestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Maya. Iya ya Bagong ulun tampa. Pengestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane, Dra? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusiki to. Ulun iki aku. Heeh. Ah, kowe iki kita. Oh, berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, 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 tak dari wis tau neng Banyumas urung. Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh ya, berarti basane dewe padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pengestulun tampanono Bagong, Inyong tampa. Ah ngandel ora, goblok to ora. Rika, ah Srika Rika. Biasa wae basa-basa menungsa lumrah. Mengestunipun pukulan Bathara Manikmaya. Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan ta, Dul. Heeh. Pengestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, pukulan. Iya, iya. Prayoga nunggun kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya, iya. Iya. Podho podho. Aku malah wedi ego ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petro kantong bola padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro ulun tampa, maestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Ala ala. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Bathara Narada. Dewa kok kaya jog. Jog dengkulmu kowe. Pengestunipun Pukulun Bathara Narada. Wilujeng bekti kula konjo Pukulun. Ayo ulun tampa, sing ulun tampa ana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu kula. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan ya, Tru. Heeh. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduran ngundang iki wae, Tru. Ah, dengkul kita. Petruk iki ngandani ya ngawur kok ya. Ngene kok kaum. Petruk kantung bolong padha raja sak prapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra Putra Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu lan tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal e dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Ngkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Alekasino pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasino Indra. Dudu ning Bathara Indra. Cip cip dengkulmu. Ngonjur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Kacau, aku bingung tenan itu. Aku sowan dewae bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepunge. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petruk padha kantir harjo sak praptamu. Ha iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati iki tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Iki nek kleru omong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Ndrayama Dipati Pukulun bekti kula kunjuk. Iya, Petruk dak tampa. Bagong padha raja sak praptamu.
wilujeng nering Sambikala Pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono. Rekoso. Ha iya. Petro padha raja sak praptamu. Panjenenganipun pulun penyarikan wilujeng. Bagong padha raja sak praptamu. Ndara nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane meh padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, ha sapa jenenge? Penyarikan. Wo, Pak Carik. Wilujeng bekti kula kunjuk ndara anu pulun penyarikan. Iya, Bagong, tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi? Bersih ta? Bersih ta? Heeh. Mula ya rasalah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulan penyarikan kula tampi andhasaken jimat paripe. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya kene. Ha niku ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku rak gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng nggawa gawe apa to, Pak? Petro, kula tak crito nggih. Iya, Petro ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Min sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh, lah terus? Papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata. Nggih. Hiburan, hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok radong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garing penggaling para kawula. Mengkono Petruk, nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel Happy. Santai wae truk le mikir truk ora sang ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha nah, pokoke Taman Wisata Karang Kadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Tong riku enten dodol dawet angkringan terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat enten kaya ban motor gedhe banget dhuwur banget. Ninggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate prik nyuwun priksa kalawan Kakang Rodo kuwi sebutane apa? Ha mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dinggo renang. Papan dinggo nglangi. Sak piturute pokoke dinggo maem bebarengan kalih para kawula. Niki pun dadi. Wis dadi Petruk. Empun pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jeneng kuwi tempat-tempat sing dinggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget ning setorane duit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane lho. Nudeng kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono. Kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Iya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale
5000 ngono kuwi iki tikete iki diitung 5000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggemmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso, mulo tak colongi. Angger ana kira-kira wong ngelak tak kae dit tuku es teh, tak kon nukokke, susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya, Tru? Ora. Lah terus wigatine suwan ning kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketinggal sae wilujeng. Niku tata carane wong Jawa sing dinggo karo bapak utawa tengkarang kadempel niku. Mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi? Taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuyun ngampil gamelan niku teng pundi? Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak ile mayang ra tek apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang rung karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Jiane dan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijak iki emoh ya. Ngawur Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sampun Prabu Piyang Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngeruat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuhi dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun nggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun, dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikanteni bapak sekedhik arta dinggo pengenceng. Nek Hyang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken nggih menika gamelan Lokananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ya apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwalek kok. Ayo rapas kok ya. DP kok pede. Niko, mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Biar ngecoro ngendi kuwi ora bakal diwene diparingi ngambil nek 7 taun sawise pentas ora. Ngoten mawon, Mbok Kulon. Kalih welinge bapak nek Hyang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa, mengke ditabuh para titah. Mengke piranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih nyoni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel ajeng nutuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan nggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Nrada. Menapi? Kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nyuwun pangapunten.
Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika kadang paduka werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mesti pun Adi Prabu Bandagara sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampel gamelan lukon wonto badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumrap ing Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika kadang tinemu taruna nanging tasiripun penggalih dening kadang timun werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendhikanipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindak ing gamelan Lukonanta menika dipuntutaken para Jawata. Endra ingkang kadhawan supados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lukonanta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lukonanta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar. Dalah Semar ngamuk teng kayangan Wirataya. Sapa sing arwani karo Semar Putranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah mbebayani. Leres bukulun kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan tenan. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho gong nggon bokong ki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngopo. Pas banget lho langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki jan setan kok. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena aku teknik tak nggak golek duit deh. Wow, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang, nggih. Nanging ngantos Semar menika mangke murka. Halo Cobi, sinten iki badhe wonten kaliyan Semar? Nanging tumrap kula menapa ing dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke rumiyin. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata Sang Hyang Bathara Ismaya nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumraing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng ubo rampe ning kayiwangan tontonan ning kayiwangan tunduke mawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lukonanta bari kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lah nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Ora taya kowe. Petra niki anggere kaya ngeten iki ning digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Niki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Lah dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora ora lho. Inggih Kakang Trodo, nanging tetep badhe kula mboten ngelilani menawi gamelan Lukonanta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun, menawi wonten menapa-menapa rada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mriku sampun kula aturaken lho, tunggak waru godhong dadap, rada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adipun Renggalang kridanipun Petruk kalihipun Bagong. Haripun sampun dipunutus dening bapakipun padha nyuwun ngampil gamelan Lukonanta di Kakang Trodo kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti kemau mesti wae Petruk wis midanget. Nggih. Gamelan Lukonanta kuwi tontonan ing kaswargan. Oh nggih. Gamelan Lukonanta kuwi wujute ubo rampe ning kaswargan, ubo rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lukonanta. Nyuwun mampun ten, Bul. Ing nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mampun ten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya.
nanging bapakmu wis ora dianggep kula warganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat, tekesi bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titaswantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun, keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken napa mboten? Panakawan Petro, ulun ora menayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petro. Ha nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye? Sukses ora? DP desa iki apa engko? DP, DP. Peda-pede ora. Di DP saiki apa engko? Anek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Ukananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, nun. Gamelan Ukananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ing Karang Kadempel, Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Ukananta ora entuk di gawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajeng kali bapak kula. Ora wedi, Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten mengentokaken maringaken gamelan Ukananta kula boyong wonten ing alam donya ora ujar ora kaul. Noyah nayo Baskara titi mongso. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng ngriki, kula ora wedi pikulan. Minggir, truk. Wedian ta iki. Dian tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Ukananta digawa ning jagat? Mongko sing nyilih Bapak Semar. Ora ana kuwi pukulan. Bagong, ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basan ana nek ngargahe mangkle Bagong. Ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning kawah candra dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan kowe. Kawah candra dimuka, Gong. Ya candra dimuka ngopo? Neraka. Wet. Tenane to, tenan. Kuwi papan diku godhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi aku kulina cedak geni gedhe. Wong kulina ngobong bata. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watekakemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru iki nek ora tumindak sing apik, mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kelong, mengko gamelan Ukananta tak kondurke ning kayangan Wuta. Sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya Wuta, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Loka Dream. Amo Loka Dream kok tok pamer-pamerke. Kowe lha piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah. He. He. Piye ora gleleng. Nang kempul dituthuk iso mubeng gayor. Kowe iki ngenani ndase sing ngempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamampan ento mboten. Nek mboten ento, kula ora wedi lho. Kula nek meng ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun, paringe napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye?
Di, ya aku atur yang ngat lho, Di. Bagong sampun ngantos mengatur menika, mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger men diamuk Bagong rak saru. Dipun pirsani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Badan ana pisan, Gas. Sampean muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampean kena mesti muntah getih. Ya terus? Mbok. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kuwi kon kon dringgo kok malah ngadeg ora. Parang no mboten kok ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula itungi telung kedheping paningan. Nek pukulan tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka wong adi pukulan. Maringaken gamelan Lokananta dateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karangkadempel. Nyun mahapunten nek kepeksa Bagong mboten gadahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra, kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku ngarep. Truk, tutupi. Eh, pangane tutupi. Endra aja nganti metu. Metu entek-entek kuwi bintang film e. Aja nganti metu, Truk. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka kula yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra, nur iki ngestaken dawuh kula. Ulun Bathara Indra. Wela we diandran. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anae Bathara Guru ki pira? Okeh, Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa wae? Ulun dhewe mboya hafal. Aku dunia hafal kowe anae Bathara Guru 4 kok karo mbarepe kok ora hafal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa ki piye iki? Ngarep tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ragile sapa barepe sapa ya wis ben barepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Oh Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalon panjenengan ing Wang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bari ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Arang Kadempel, aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalon panjenengan lho. Apamu sing tawedeni? Ayo, metu ning repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokno ning kawah candra di muka. Oke, oke dikira aku wedi wae karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe, Truk? Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae le. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep nang kene. Lah cah pinter ya cah cerdas e. Ayo arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Hm? Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasanya siji mungsuh, siji sampean mungsuh loro wae wani. Lah lah edan lan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya mau dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean ra sampe melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean
terus saniki sampean ngelike karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulia wae. Kampleng sisan. Lah edan iki ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe, dawuh karo di Prams Bandar Gurus supaya maring ngambil, ya kuwi gamelan kono aku tak ureng-ureng. Aku nek nesu sapa-sapa tak ureng-ureng kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora, aku nesu ngene iki. Iki dadari wudu. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Kaya widodari iki werna-werna. Kaya mburi kae. Widodari kok lemune ora jaman-jaman. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane body iki biola. Ae body kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Engko ngopo ya ana widodari? Ah ya wis ben kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Ah dumeh dadi pengarep terus kudu ayu lah. Bagong aja kaya ngono. Mbanan, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan lho kanata. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candra Dimuka. Mboten. Kawah Candra Dimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek omong-omong ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah, ming mergo saka karep sampean, mergo sampean sengit karo titah wau, Kawah Candra Dimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora sah cemplungke kawah. Deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Ukananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Hmm? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah. Mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean lair ndok, ngerti? Ngerti ora? Sampeyan iku sing ragil dhewe dumadi saka Kuningane ndok. Padha kale ku lho. Kuwi iki ya dumadi saka Kuningan, ora dados. Kuningane Semar. Ya jijiki ya ora. Wong arek teng cerbun sak penake dhewe. Ya. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Kami joget. Kulite dadi togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Mergo nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebote. Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagering gunung pagering jagat sisih kulon karo gunung pagering jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe ego vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prungkan niku.
Nek arep go uruk mang bedel wetenge Semar. Nah, terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresno karo sedulur, sampeyan ora tresno karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disilih gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Madipati, ajar we. Macem-macem. Aku dong tutuk le koja. Inggih. Ah, ngono. Lho, ya Madipati. Aduh pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok njabut untumu modar. Ompong kabeh. Heh, ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Hah, sembrono tenan. Kok tekan semono kok mung ngitung kowe. Nek Semar karo Tejomaya anu Siwatogok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ra kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang Es anu manik maya, catur bojo. Nila kanca. Eh, ora ngajar ta karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya wong regem jimat. Awak dikira titah kaya Bagong Irawani gawe Kisra kayangan. Tak enteni telung kedeping paninga, kowe ra menehke gamelan Lokananta. Aku ngising sanggon-gon. Menika lho wong kula ing ngajripun kaliyan Bagong menika menika. Wong dugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ingkang mapan wonten ing Janaluka. Lah ya kuwi. Ah, lah di guru menika ya dipun suwun padhos maringaken gamelan Lokananta iki ora kersa iki lho malah. Heh, tumrap kula ingkang nyumet dateng kamontenan ing kayawangan ndadosaken geger menika paduka dipunawasi Bathara Guru piyambak Kakang Rodo. Menapi panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu garap ala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah kula ingkang nanggel. Ah nggih, ngira ingaten kula semanggaken Yama Dipati wonten dawuh. Aja wedi kangelan lan aja samar kelawan apa ing katindake dening Kakang Ismaya. Bagong nglawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahno lan panjenengan ulun, ulun dhewe ingkang bakal nyemplung ngakon ing kawah candra dimuka. Nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Nurto, menapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan bukulun. Budhalna ingkang padha sebengsun kundur ngedaton. Kula nonton ngestaken dawuh.
Nyun pamit madal pasenan sing ajeng. Bapak keperanggul monggo ngayudo kebapak bawatnya bentar oh. Kebapak nyonggo ngaloko oh. Petro kantong bolong pukulun sangi bang Bathara Indra. Kowe titah ing Nyulawetha wani nantang karo Bathara Dewa. Wani gawe geger kayangan Suralaya. Apa wis serep nyawamu? Nyun mampunten. Tinimbangane kula wangsul didukani kalih bapak. Bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Ewadene para dewa kok mboten maringaken. Lah niki kula sing rumang ngrasake nek para dewa niku mboten adil. Pun kula sejarahke. Bagong wis nyejarahke utawa dumadine bapak, dumadine Siwa Tejo Mantri, dumadosipun pukulun Sang Hyang Manikmaya. Tak kira mboten luput nopo sing kula aturake sampun pikulun Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lukananta, nuwun pangapunten. Arpa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandhemke teng kayangan. Ning bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu. Mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapan tak bondo tak tak krincung sikil lebokke ning kawah candra dimuka. Carane sapi mang jagarien bolo. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil lho gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampean.
mati. Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok. Kekuatanku ilang kabeh ya, Kong. Aku iso omong ngene iki ning ngobahke jentik wae ra iso. Aku ya ae. Asem kok dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggo obat kuat ora? Ora nggowo. Mane iso obah? Obah wae aku wis seneng lho jane. Ayo sambato. Kena daya kekuatan pusaka. Kaindran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Eh, nek sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep rono ya angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mentari mata tok sing ketap-ketip. Wah, cilaka ya aku ya ngono iki. Wah, wis mati iki cecok cemplungke kawah candra di muka. Ora sawet diaru mati le. Nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane. Tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane daring para kiai para pepundhen kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Truk. Ha iya. Ayo, ayo saiki nglawato. Eh, kula mboten sagara nek pancen sampean kendel tenan. Ayo, mangluari kekuatan sampean tiba-tiba teng awak kula. Ayo, aku culke, kaya ana kekuatan Bathara Indra sak asik kayangan. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nyilereke. Lho. Diwani geni kok cilirek. Ah mesti kowe kejaba kowe nggo gas bareng ta kowe. Wah, Bagong ki pancen omongane yo nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Bet ketoke ya mau dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Kae rasa kon melu-melu kok njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo Sambata kowe ora iso nglawan tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya mau dipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkeme elek kok Bagong. Wis kowe ora iso nglawat. Tak bondo tak mlak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake Wang Pikulun Bathara Guru kena nampa pidana Petruk pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Seman. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning sak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, Pak, aku tulungono bapak mesti munggah kayangan ngamuk. Piye ya carane iki? Ha wis sak di pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe. Ora usah nangis, ora usah nangis. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu entar. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ra ya isih to ra ya dopeni bojomu to. Gareng urip Petruk. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng ro bojoku. Oh, berarti lek mung nangis iki wis melang nek bojomu dipek gareng ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso kok arep bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brahma, Yai Bathara ya mau dipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Yo ngestoke dawuh Kakang Bathara Indra. Thank you.
samar pamoring sukmo sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layap ing aluyup. Oh, ponokawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat. Ayo saiki moro gage sumbaro iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis Gong iki idian. Bathara Indra wonten dawuh pukulan kok ora mbok plotot wetenge ing ngatasu ning Bali Marti Kunda Manik. Asem aku mampu dhewe terus. Mumet aku. Ora salah e ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplung kok ning kawah candra dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemloke teng kawah candra. Cemloke saiki. Nyakit. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki ru. Gong. Ora kuat. Heru kok. Wo. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo. Balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno ora wedi karo sapa-sapa aku. Ha. Oh. Sampeyan ora maringake gamelan Lukananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawan Sumbaro petak aci-aciyo. Wah, basa Korea bareng. Apa, Gong? Basa Korea. Petak aci-aciyo. Iki basa sastra Jawa iki bidalang biyen iki sok muni Sumbaro petak aci-aci ana kae. Petak aci-aci. Cek bolo cuek-cuek aci-aci. Ini dian. Bathara Indra kula wonten maring adau. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Ponokawan sak karone iki cemplungna ning kawah candra dimuka. Truk. Wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenane iki, Truk. Pokoke kuwi pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Ora muleh tenane. Jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Plung buk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Ha iki toke kok tetep wuk nek iki. Tetep murab ya tetep ketoke. Ha kaya ngene, kaya ngene. Ayo rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning candra dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Mati aku. Aduh, tulung aku to. Petruk.
bareng kobong kok rambutmu mabuk. Kok pindole mabuk. Ayo sambato bobo ngakoso ibu berarti kowe bakal tekaning pati cemlungke kawah. Sik. Rasa to cemlungke mo, Brama. Petro wis kebacot tak cemlungke. Aku rasa to cemlungke, aku tak nyemplung dhewe. Nyemplungo. Tulung kula troke katroku. Kon dadak nyoso nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wis jaluk pamit, truk tak tututi, truk. Mas tu nomo sidam sekarang bawa nolanggeng Petro wonten dawuh Bu Kulun. Ojo kaget ulun ingkang mitulung iki lawan jeneng kita duk nalika kita manjing wonten kawah candra dimuka. Inggih. Malah kula dereng ngaturaken panuwun kan Bu Kulun Sang Hyang Bathara Wenang, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu Kulun. Mboyo ora dadi ngopo Petro. Bagong dalem ulun ingkang mitulungi kelawan jeneng kita saka kawah candra dimuka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu Kulun. Dene paduka Hyang Adi Bu Kulun Sang Hyang Bathara Wenang sampun ngentasaken kula saking pasiksan kawah candra dimuka. Iya Bagong, mboya dadi ngopo? Nun. Mboya dadi ngopo? Mboya ya. Ora. Ora, ora dadi ngopo, dadi mboya, dadi ngopo. Wah, basa dewae angel. Ha iya. Bu Kulun, ulun, kita, mboya, punapi. Punapi apa? Punapi gledekan. Ak tonyo munter ndasmu. Lu karo kakangne kok kaya ngono to. Oh, iki apa-apa tok rungokke kok omongke. Punapi iki apa? Punapi iki apa? Mbuya dadi ngopo? Mbuya dadi punapi. Ngono. Oh, nggih. Bagong, dalem punapi. Loh. Bu Kulun, heeh, Bu Kulun karang kuwolak-wale. Anane kita lawan Petruk ulun tulungi. Sarta ulun papanake ana ing ngundarandir bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita. Kulo terus ardine iwine. Kuwi ditandur ning dasmu iki, Pak. Truk iki kayangan cangkeme sing ampe lho, Truk. Ha soalé kowe iki ngeyel, goblok turu ngeyel ora. Asik. Ya ora, asik ngopo? Kok ngerti-ngerti njur asik iki? Para widodari pikantuk bakmi. Ha iya. Ora masalah, berarti gledekan mburi mau, Truk. Heeh. Grung-grung, grung-grung, grung-grung. Ngerti-ngerti metu, pecungul sulapan piring. Bagong dalam kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora kayangan ngundarandir bawana kuwi kebak walat, apa kita kepengin wuto? Ampun punapi Bu Kulun. Bu Kulun, kula namung mboten sengaja Bu Kulun. Iya Bagong, Petro wonten dawuh Bu Kulun, ulun jarwani. Jarwani sapa? Jarwanto, Jarwanto, Jarwani, Jarmiyem. Plotrae katok. Aja. Jarwani iku ulun kandhani kok Jarwani kok kula warga ora. Angel tenan aku ora paham nangkap kata-katane Bu Kulun Sang Hyang Bathara Wenang. Mergo ulun darbi wahyu. Wo. Wahyu Bu Kulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. Wo. Satpol PP, Truk. Ya Wahyu pamong sejati. Oh, pamong sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng kita apa kawan Petruk mergo ing antaraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Oh, ngrungokke ra kowe. Aku jalukke Wahyu, Truk. Bagong
yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu nelongso utama. Niku kekuatane menapa, Lur? Yen kita nampa Wahyu nelongso utama, selam sak jroning sak suwining urip kita bakal urip nelongso kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedulungan Wahyu mboten patheken. Mane entuk Wahyu nelongso utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding Wahyu pamung, Petro mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Sananipun wong nyatanipun kula menika kawon kaliyan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangel amun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kali Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik Wahyu pamung sejati iki pun kawan Petro. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Menawi tulah mengaten kula namung kantun nderek pukulun monggo latri maringaken mara gage tampanono kawan Petro. Megang napas pun kawan kekalih tanggaping gati Sang Hyang Asih Prana. Eling-eling jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ilang wujuding kula Petro sawang kula Bagong. Satring Madukara miwah, satring Jodipati. Dadya kaget kadrakasan kula Petro kantong bolong. Bang wangaruna kadinetrane nganggo rapuh rengkani kara sageter kinidunganing kung lir wuwu sing pinipan coba petoking ayam mono guru aku sing teko. Oh, Mas tu nomo sidam sekaring bawu nolanggeng Kakang Ismoyo, ya. Wonten menapa Kakang dene cengandika Kakang Ismoyo rawuh wonten ing kayiwangan. Nanjihke karo anak-anakku sakarone atmajanipun Kakang Semar, ya. Sinten Kakang? Lha kok dadak tambuh apa ora tekan kene anakku? Petro karo Bagong. Sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lokananta. Gamelan Lokananta tak silih sedhela wae ning Karang Kadempel. Lah ming tak utus supaya nyilih gamelan Lokananta lah kok dadi anakku sakarone ora bali iki do nendi? Anakku sakarone ora bali kuwi do menyang endi? Nuwun sewu. Kakang Ismoyo sampun ngantos kejoting penggali kula badhe waloka. Iya, kowe arep jujur piye? Sekawit Petruk kalian Bagong panci sowan wonten ing kayiwangan. Nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nanging trekahipun Petruk kalian Bagong ing nilar tata krami, wekasan kula yumutaken mboten gego tumunten dados dukanipun para jawata anak-anak kula sedayanipun. Mboten tarimah menawi Petruk kalian Bagong tumindak mboten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing kayiwangan. Tumuli lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra. Sedaya sami nyuraosaken sarta munjo atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya. Klepatanipun Petruk kalian Bagong menika sampun mboten saged dipun paringi pangapunten. Kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Kakang Ismoyo, kula nyuwun pangapunten. Dene putra-putra panjenengan Petruk kalian Bagong sak mangke sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Weh, lah kok iso piye kuwi? Suram-suram tiwangkara kinggih lir mang
kang oswa kang layon tenyo ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani ing Petro Bagong kowe lah kok ora kenyono-nyono ora ngimpi apa-apa aku kelangan karo anakku sakarone Petro Bagong matimu ora mati sia le kowe mbelani karo wong tuamu ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban gon mumung kepengin nyuwun ngampil gamelan luka nonton kowe nang dile anakku Petro karo bapak Lutira kawang-wang gegono bang sumirat ing Petro kowe tak kongkon malah tekaning pati Bagong sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel Bagong. Wah, Petro, ora nyono kowe tak gaweke beskap, tak gaweke blangkon malah mbok nggo sangu mati. Wah, Bagong kowe kok mati kok meng nganggo training tok. Aku piye iki ora duwe kanca. Kancaku meng gareng. Iki kepiye? Semar ora iso urip nek ora ana Petro ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah wae kalane. Kakang Semar. Ngopo kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis, kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa, dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tunggaling jagat iki mung Gusti ngakarya luka. Monggo kowe iki dadi makhluk ing sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak ala kowe ora diitung dosa, tetep wae diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora sandak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemblung ana ing kawah Candra Dimuka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye le kuwar mlakone. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe destwa ning watakmu candala, budimu nesa kowe. Kakang Semar. Semar kula nyuwun pangapunten. Kula dosa, Kakang. Ah, wong iki anggere wis nglakoni lagi sadar, kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok janganke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron gareng kaanu Petruk karo Bagong mati neng kawah. Ora iso bali meneh.
Aku mengarep ngresmek gawe kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbah ya nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik, papan sing apik iki aja tok gawe angel. Hah? Pira boro mbok sokong danane kurang pira? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik Gagang Semar. Ingkang boten tarimah, boten namung panjenengan. Eh sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing kayiwangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Wah. Sing tekan kayangan ora mung Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ning Ndara Kresna, Ndara Puntadewa, Ndara Setyaki, Ndara Gyatut Kaca. Ndara Antarja, Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik mergo saka apa? Kelakuanmu kuwi. Ana wong kepengin nyuwun ngampil. Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik, dadi nalindraning dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejarakan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringana ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke. Ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balekke gunane apa aku kenggonan gamelan Lukana to? Karang kadempel ki ya gableg gamelan. Nek wilane nggo nutuk diasmu iki nek wis. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih, kula mboten menapa-menapa, Kang. Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Ayo ora urusan. Hah? Teko tenan iki. Aku lara atiku. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kaliyan Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridhanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo ndara-ndaraku? Kae ngamuk kae nek aku sing ngirep. Stop, langsung do mandeg. Mergo kae do manut karo aku. Nanging ngaten kula nyuwun Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe gesangaken Petruk kaliyan Bagong. Anggere kowe ngapusi titenono. Anggere kowe goroh titenono. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk ning kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kakang Semar. Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar, aku tak ndhisik. Mangke riyen. Aku dikon Bali Sembodra. Lenggasik. Lenggasik. Jare sampean ngamuk. Iya. Kale sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi ta niki? Mengkorak tekan kene. Ndara Werkudara kok nendang. Wow.
Kakang Semar Jaluk Kapura. Mboten dados menapa. Wah. Yuk. Kok dawa men. Wah, wajan raudo. Nggih. Sampeyan do ngamuk teng kayangan mbilani Petruk kelawan Bagong. Ngris temlung aku kacondrim kuwang semu. Mangiriyen, mangiriyen. Tak. Ngopo kok tertawa? Plong atiku. Marem pikirku. Lah kok iso ada wujud kaya ngene. Kakang Semar, aku bendaramu. Ah iya. Ndara werku, Ndara. Kakang Semar, aku majikanmu. Ndara iku Ndara kok ngendi kok majikan. Syukur-syukur. Ayo Do Salin. Sing dandani kaya ngono sapa? Kakang Semar Salin kepiye? Saya ora saya tak uyuhi. Inggih. Ngestokaken dawuh ya Kakang Semar. Ndara werku Ndara Salin. Wow. Wow, jenggulmu mlocot ora. Gawe werku Ndara gleleng ora jamak. Ora lho, saya tak ajar dhewe-dhewe kowe. Sena yang manggelung mintonaken dewi kramaniro kang kumitirane ngasto ing ndaramu malah rawuh. Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo? Kula ajeng mbabar kesenian budaya Jawa. Ngono to nggih. Lah kok papane ana ing sak caketing Karang Kadempel, ana papan bawera akeh. Para kawula sing padha mapan ana ing kono, pancen iku papan wisata kagem ing garenggar penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun. Ladal. Wah. Yen ngono pancen bener apa sing dikandhake Semar. Wah, werku dorone kok ora nganggo sing gembleng ya, Gong. Kuwi padha wis tak resmekke tak takokke pancen yo. Tunggal Asta. Wah. Wis lumayan. Heeh. Lah terus saiki piye? Kula mangsekseni. Niki kula ngresmekaken pun rampung nggih kula mbangun. Inggih menika Sindu Kusuma edukasi. Edupak. Nek mboten kula rak mboten nonton sing isa. Lha niku jaluki napa-napa waton pas waras pikiran kula. Nek mboten waras nggih ming awur-awuran. Iya Kakang Semar nggih. Mugi-mugi lestari widodo nir ing sambikala. Jayeng bawana wiwit sak menika ngantos sak terusipun saya kuncara saya sae saya becik lan wilujeng samudayanipun. Amin, Pak. Amin, Pak.